Bosku, sapa sing rumangsa kelangan tungkae ya? Ya tenan sing rumangsa kelangan tungkae. Yo, sing rumangsa kelangan tungkae iki acara mantenan. Tak sepilno iki sing rumangsa kelangan nang digoleki iki yo selak engko dipek wong lho iki tungkae. Tolol itu tolol gitu. Lho iki tungkae. Ketara sandal jenjet iki lho. Merke apa iki bosku? Ajak lho. Sing merasa tungkae kari yo iki yo tak sepilno lho. Ae sapa sing rumangsa komeno yo.